arak-arakan cerkak mendut semedut karmane Mas Ganteng CEO dening Alexa Ayang. Kae gilu delok ento jeng tata bakule mendut wis buka dasar kamangka pasare lagi wae buka sik gumunake iki durung buka wae wis padha antri ning ngarep kiose. Kandhane Hesti karo lambene menjap-menjep sajak meri karo oleh wulan bakulan mendut. Kamangka sing jenengane bakul pasar apa maneh panganan lan jajan pasar liyane ya pancen kudu buka esuk. Madang lengganan sing padha golek nyamikan dinggo sangu ana kantor utawa malah ngiras dinggo sarapan sisan. Lho Hes, nek dodolan jajan pasar ki apa ya ora apike buka gasik. Ya ben sing tuku ki saya akeh lan nambahi lengganan anyar. Mas Nono bakul sego rames nyoba ngademake sing padha rasan-rasan kuwi. Ning mung bakulan ki ya ora apa-apa Mas Nono. Ning delengen kae to oleh nyandang ya kaya ngono. Wis nganggo rok mini, durane crop top sik ngatonake wetenge. Lah apa ya ngono kuwi ya pantes to Mas. Nek pancen ora duwe karep sik liya-liyane. Liya sing uga panas mergo anggone bakulan mesti kalah karo wulan melu nguman-uman. Lah ya kae Mas Dewa sing dadi juragan pabrik triplek wae gelem to ewang-ewang buka kiose wulan. Mongko wis necis gek ya dasen. Lah kok ya gelem-geleme ngeret-eret rolling door kiose wulan durung Mas Deni bose pabrik plastik. Wetan kecamatan kae ya mesti gasik borong menduti wulan. Durung juragan-juragan liyane sing karo cah-cah saiki do diarani CEO kuwi lho. Gek ya nek rupane elek. Lah wong ya ganteng-ganteng kok ya trima ngadepi bakul mendut. Iki wis jelas ora beres. Mesti ana apa-apane sinta nambahi lengo ana geni sing wiwit mubal kuwi. Ana apa-apane piye to jeng Sinta, mbok ya aja seneng ngarani yen ora duwe bukti. Lah wong ya mendute iki enak semedut, wong daginge ya akeh tur pilihane tenan. Nek sing gurih, sing legi ya gula lan klopone iki pilihan. Ora ana pahite utawa lekak klopone. Kabeh fresh, oleh ngolah ya pinter, ora amis. Malah kepara wangi lan neng semake ilat lan ati. Mas Yudo juragan iwak kulon pasar malah ngalem mendute wulan. Lah iki salah siji korbane diguna-guna karo demite wadon siji kae. Hesti katon jengel banget. Piye Mas rasane Mas? Semedut kedut-kedut apa menyut-menyut apa malah gawe nyut-nyutan? Liya takon karo metenteng tangane. Lah ya wong enak tenan kok malah juk dinggokake neng sing ora-ora. Walah liya mbok ya nyebut Mas Yuda ora ngira yen malah bakale diarani sing ora menakake ati. Sawetara kuwi kiose wulan pancen wis ketok jejel real sing padha antri lan meh kabeh ya juragan sing karo wong saiki darane CEO kuwi. Sing tuku mobil-mobilan gek ora ana sing mobil elek, kabeh wetonan anyar tur ya mulus mergane ragane larang. Mbak Wulan, aku didhisikke ya. Aku selak arep mangkat iki. Aku pesen 30 bungkus. Kandhane Pak Sasongko, bos PT Sekar Mandiri sing ngurusi PJTKI nyusu-nyusu. Lah ya antri to Pak, lah kene iki wae wis kawit isuk jilid tantrap. Lah kok nrambul wae banar sing dadi bos kantor pengacara kuwi ora trimo. Lah yo nek perlu kowe ngantri wit subuh kok ya Randy uga nambahi. Sampun mboten sah sami rebatan mendutipun tasih kathah sedaya mesti pikantuk mundutipun. Suarane wulan kang endah kaya hawa sing ngademake para lengganane kuwi. Apa maneh nek wulan bungkuk utawa ngunggahake tangane benake rambuté sing digelung
sak kecekele sing malah ngatonake ayu lan manise bakul mendut kuwi. Durung maneh pawakane sing seksi pancen semledut tenan ngluwi kawentare mendut kuwi. Monggo Pak Sasongko tigang dasa nggih kandhane wulan ngungkulake tas kresek isi mendut. Sasongko mesem nampani mendut karo nyoba ngelus drijine wulan, nanging kanthi alus wulan ngandani Randy karo Banar sing isih ngantri katon ora trima. Oh alah wong iki nek kok mis anake wis sak gudang wae ya isih trima nyoba gebang liyane. Kaya ngomani sing isih padha jomblo iki lho. Ngono panggungane Randy ana sajroning ati. Menika Mas Randy tigang dasa gangsal nggih sampun kapok lho nggih kandhane wulan grabyak. Ya ora ta Jeng, mosok kapok sok aku ngantrene tak rewangi bar rondo kae wae ben entuk nomor 1. Dadi le nyawang bakul iki marem ngono lho. Randy nyoba ngrayu wulan mung mesem. Mas Banar mesake pinten? Pitakoni wulan. Yen ngersake bakule entuk ora jeng wulan. Banar kudu waduh mangke sing sajan mendut sinten ta Mas nek jenengan ngersake kula kandhane wulan ning sing ngewangi wulan melu guyu. Neti jenengane. Ya wis nek ngono aku pesen 40 bungkus sisan kandhane Banar karo mesem ngatonake rupane sing bagus lan uga merati. Durung nganti 3 jam dagangan wulan wis entek lan wis mesti lang nggawa duit sing ora sithik. Kuwi sing marai bakul-bakul liyane padha meri. 5 dina candhake kasih wulan katon ora buka, kamangka langganan wis padha antri ana ngarep warunge wulan. Akeh sing padha gelo genio. Bakul mendut sing ayu tur semledut kuwi ora buka meneh. Seminggu tekan sasi ora katon maneh anggone bakulan. Gang sing maune rame lan kebak pelanggan saiki sepi. Wah sapleke wulan ora dodol pangananku ya blas ra payu ji. Saorarane nek do tumbas mendute wulan ki ya sok do mampir kiosku ora ketang tambah gorengan utawa kledik-kledik liyane. Gek ning endi ya wulan ki? Sinta tak katon sedih. Lah iya biyen diuman-uman saiki digoleki kandhane Mas Nono. Lah iya wong iki ya jen sisih cerak sing katon rak mung eleke to Mas Nono. Kandhane Yuda. Warung rokok iku ya dadi sepi sih sapleke wulan ora dodol. Gek kemercek anggone tawa marai kangen ki Hesti melu-melu. Mula nek ana kancane sik laris kuwi ya aja mung dirasani, wong yo nyatane ora kelang sithik ya nggawa kebebaten kanggo awake dhewe to. Wulan rak mung dodol mendut ning yen mas-mas gandeng sik oke do ngelak mergo antri ya tuku wedang utawa banyu botolan ning nggonmu to Hes. Pitakone Yuda. Oh Mas, aku ya getun ya wis ngrasani sing ora-ora kandhane Hesti. Saiki piye? Gangi awake dhewe dadi sepi to, ora akeh sing tuku. Lah wong liwat wae ra ana e. Kandhane Masno. Gek wulan nanti ta ya? Takone Lia. Durung nganti mingkem anggone rasan-rasan ana mobil Mercedes S kelas mandeg. Kabeh padha mlungu neti sing gawene ngewangi dodolan mendut katon metu saka mobil kuwi. Lho Net, kabeh do kaget. Nggih Bu, badhe ngeteraken undangan menika kalian ater-ater. Undangan apa? Bakul-bakul pasar kuwi padha kaget. Genio undangane kuwi apik tur mewah banget. Ana ing undangan kuwi tinulis jenengane penganten sing bakal ijab. Minggu iki Riana Wulansari STMSC lan Banar Agung Mahindra SEMA madeg kabeh kaget jebule bakul mendut ki ya wong sing pendidikane dhuwur. Lan saiki ya untuk jodone Mas CEO lengganan sing ora kurang sapa-sapane kuwi. Bagus sugih pendidikan lan uga semanak. Lanjut Mbak Wulan ora dodol maneh iki. Sadyan Bu, mangke kula ingkang ngentosi adyan wonten kios menika. Mbak Wulan sampun kagungan toko wonten Blok Sisih Wetan, cerak kompleks elit mriku. Ning Mbak Wulan piyambak badhe bikak toko jajanan Indonesia tempo dulu wonten ing Den Haag.
teng Belanda mriko Bu sinambi ngancani garwane sing nambi lanjut studi S3 ten mriko kandharene ti karo mesem kabeh bakul sing domblong jebul berkaya wong sing kerep dirasani kuwi ora toho-toho tekane ya mergo mendut semledut kuwi mau sing dadi karmane Mas CEO ganteng dadi dalan jodohan bakul mendut sing saiki go internasional. Matur nuwun. Cundel.